Oma kotak 100 jutaan cidak karo Surabaya rek yo. Tepatnya nang dikur. Iki nak mburine Citraland Northwest. Sepilo iku cak yo. Ruko-ruko Citraland iku rek yo. Lho, teko ruko-ruko Citraland iku cuwi dek pol iki rek yo. Ketok teko kene ruko-ruko Citraland iki. Lokasi iki nak Banyure Pengalangan rek yo. Wis tanggane sake. Sepilo tangga sik cang. Kok dikira omah iku kan tanggoe. Meskipun regane murah, modelane omah kotak nang kene iki rek yo. Panggah lokasi ini strategis lo. Ini cak tak sepil ngarepe cak sih yo. Wis tak free taman gini kira yo lo. Banyune yo wis opo iku rek yo. Pam. Tuh nyala yo. Nek masalah parkiran sepeda karpot gak ono rek yo. Cukup gawe parkir sepeda motor tok paling yo. Sepeda motor 8 yo sik mod nak kene kira yo. Nah, terus kusene gawe kayu yo, sak pintune yo kayu. Ruang tamu nduk kene iki. Omah iki konsepnya mengusung tema melebar rek yo. Dadi ukurannya 7x6. Nduk kene ruang tamune yo wis tak plafon yo. Terus rene didik ono kamar mandi kene gatus wong 35 klosete duduk wis tak keramik anti rembes-rembes yo rek yo. Nyamping mana ono kamar iki loro jejer lho kena gawe cilik gawe ubur-ubur wis ojo ndelek jendela iki gak ono jendelane dadi awakmu wis gak ribet-ribet tuku gorden yo lho kamar kedua nih kur kok dengan pengap rek njaluk tolong saiki osome iki osum AC dadi nek kamu ngomong pengap berarti awakmu iku gak modern blas pemikirane rek terus nek kene iki ono dapur wastafel wis ono jendelane lho masak-masak ambek ngintip wong liwat wis boys omah iki rek yo wis nang digas omah iki lokasi nak Banyure Pengalangan ukurannya 7x6 harganya 190 masih bisa nego. Nek sampe pengen takut-takut survei lokasi 24 jam non stop tak tunggu serang kabeh urip sama-sama kurang siji sorgo. Bye bye.